Legi, nek ora legi kowe njur takon gula kok ora legi ya? Kuwi dudu gula. Kowe piye to kowe iki? Iki dienggo. Nek agamis apik karo wong, nek ora apik karo wong dudu agamis. Lah kowe ngopo ngurusi wong kowe dhewe nganggo gula karo legi urung beres. Ngono ya, Dik ya. Sip ya. Kowe pengen tenan dadi wong apik. Ya. Apik karo wong tua. Mulai kapan? Istilahnya kula mencoba tapi tesih dereng Itu istilah. Mboten maksudnya kula senantiasa mencoba tapi nggih tesih dereng saged, maksudnya dereng kados apa ya? Istilahnya nek sopan santun ada pasar kali dan sepang alhamdulillah kula tesih. Terus sing ora apa contone? Kula Bapakmu turu kok siram banyu piye? betul. Gak ono apa. Duga pokoknya istilahnya kula nggih tesih merasa kalau saya ini belum bisa menjadi anak yang baik. Contone kowe ora apik karo bapakmu ki apa? Sebab Sing berupa perilaku. bapak ninggal ke kula, Nggih. tapi kula bapak pernah ngendikan, kowe dudu anakku. Bapak pernah ngendikan ngoten, jur kula asline biasanya boso, tapi nalikane bapak ngucap ngoten kula boten boso meleh. Ah berarti do re mi fa sol to kuwi. Ora ono re nek ora ono do, ora ono do nek ora ono re. Lah kuwi joleki sebabe tututono kok dudu anak jenengan iki pripun. Didoleki mergo kowe duwe rasa ora penak karo bapakmu, mergo ono pernyataane bapakmu kuwi dilacak alon-alon dengan bijaksana utawa takon nang sapa-sapa liyane ngono ya. Ning kowe duwe niat sing apik nang bapakmu utawa ngene lho, pokoke kuwi bapakmu titik. Apik titik. Kok kowe apik karo bapakmu? Mergo bapakku ngono wae. Ning bapakmu ngene pokoke kuwi bapakku, aku apik. Ngono wae. Ngono lho carane jadi nasionalis itu. Indonesia bal-balan menang kalah tetep aku tresno mergo kuwi kesebelasan Indonesia. Apa sebab aku ora tresno karo Thailand mergo